Waalaikumsalam warahmatullahi ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati Sayyidina Abdul Qadir al-Jilani wa Sayyidina Abdul Habib Muhammad al-Ghazali wa Sayyidina Habib Abdul Qadir radhiyallahu anhu wa ila hadrati Muhammad Jaidah wa Jazul Usman bin Sa'ad wa ila hadrati Bahri radhiyallahu hajat ya hamid jazil muslim wa zuriyati jazil jazil kifa jazil kifa mushaf hadrat bin Jizan wa rahmatullahi Syekhna wa al-Ajri wa al-Arba'ah wa syukri ila hadrati bayi ma'ruf wa yusuf wa al-Hamid rahimakumullah al-Fatihah. Yang semakin panjenengan ingkang sambut sedo keluarga kula panjenengan ingkang sambut sedo jamaah Masjid Al-Istiqlal ingkang sambut sedo warga sekitar Masjid Al-Istiqlal ingkang sambut sedo takmir Masjid Al-Istiqlal ingkang sambut sedo penatur Masjid Al-Istiqlal ingkang sambut sedo wakil Masjid Al-Istiqlal ingkang sambut sedo mugi-mugi sedaya dipun dosa-dosa dipun tampi sedaya amalipun dipun paringi padangan jupan-jupanipun lan dipurungaken ingkang husnul khatimah. Al-Fatihah. Sembahyang hadrat di seluruh jamaah Masjid Al-Istiqlal warga sekitar Masjid Al-Istiqlal takmir Masjid Al-Istiqlal dan termasuk Masjid Al-Istiqlal mugi sedaya dosa-dosanipun dipun paringi hasil sedaya hajatipun dipun paringi hasil sedaya cita-citanipun dipun paringi ketenangan ketahanan penata langsung saking Allah Ta'ala kanthi penata ingkang sae dipun paringi rezeki kang halal barokah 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 kathiratul barokah dipun paringi umur panjang barokah manfaat maslahah paling putri kang soleh-solehah dan tidak demikian sedekah dan sunnah dengan foto dipun paringi kesempatan saged ziarah dan Makkah Madinah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzukirlan den tutur anna hakiman ing satemene ulama ahli hikmah minal hukamai saking pira-pira ulama ahli hikmah iku zaro padha nyambani sapa hakim padha nyambani ing hakim sapa batu asdika iki sebagian pira-pira kancane hakim wa dzakarolan tutur sapa batu asdika indal sabine hakim padha ikhwanihi ing sebagiane pira-pira kancane batu asdika pakola mongko ngendika lagu maring batu asdika sapa al-hakimu ke hakim kode antokta teman-teman gendu sira fisiarati ing dalem ziarah wa atai kami lan nekani sira ing ingsun disalasi janayatin kelawan telu pira-pira kesalahan bogota gedingake sira ila akhi maring sedulur ingsun wasagoltan lan ibu ake sira kolbi ing ati ingsun al-farihu kang kosong wadahanta lan nyipta sira nafsaka ing awak sira bil maili kelawan kemana diceritakan oleh Kiai Hakim. Kiai Hakim ini salah satu dari ulama ahli hikmah. Pernah suatu hari sebagian teman-teman ini sowan dari Kiai Hakim dalam rangka ziarah nyambangi silaturahim. Tetapi ketika bertemu dengan kali Kiai Hakim, ternyata sebagian konco-konco ini menceritakan konco-konco itu, menceritakan keburukannya, kesalahan dan lain-lain. Akhirnya Syekh Hakim ini ngendika dhateng konco-konco,
qad abtaqta ziyarah. Sampeyan kabeh iki napa namine melenceng dari tujuan. Tujuan pertama itu adalah silaturahim ziarah. Tapi sampeyan datang ke sini iki membawa 3 kesalahan. Sing pertama dari cerita-ceritane sampeyan iku mau ndadekno sing ngrungokne iki malih geting karo kancane sing boten dugi. Dan ndadekno geting karo kancane sing boten dugi. Terus sing kedua padha sibuk kabeh karo ati kula, atine Syekh Hakim iki. Atine sing kosong. Dalam arti mestine boten gadah prasangka sing macam-macam dhateng kanca-kanca ini. Tapi karena ada berita-berita yang datang, niki akhirnya duwe prasangka sing aneh-aneh dhateng kanca-kancane sing boten. Wadhamta nafsaka bilmai, dan kabeh podo nyongko pada dirinya sendiri dengan penuh keraguan atas teman-teman. Ketika umpamanya enten reuni, ini kan mesti kadang enten sing boten dugi dengan alasan enten sing loro, enten sing enten keperluan keluarga, ini kalau digambarno saat ini. Nah, dari sang boten datang niku akhirnya dirasani. Akhirnya alasan-alasan yang disampaikan karo kanca-kancane sing boten saged dugi niki diragukan. Mari tidak ada kepercayaan dhateng kanca-kanca. Waruya dan riwayatake an Ka'bil Akhbari radhiyallahu ta'ala anhu sak temene Ka'ab al-Akhbar iku kala ngendika sapa Ka'ab al-Akhbar asoba menani Bani Israila ing Bani Israil apa kohtun paceklik Fakhoroja mongko metu bihim kelawan Bani Israil sapa Musa alaihi salam, Nabi Musa alaihi salam salah samarotin kelawan telung rakaat. Yastaskuna halin nyuwun siraman sapa Bani Israil. Falam yusko, tapi ora den paringi siraman, ora den paringi udan sapa Bani Israil. Pakola mongko donga sapa Musa alaihi salam. Ilahi Gusti, ibaduka utawi pira-pira kawula panjenengan iku pada khoroju teman-teman pun metu sapa ibaduka salah samarotin kelawan tiga. Falam tastajib tapi boten nyembadani panjenengan doa agung ing dungane Bani Israil. Fa'auha mongko paring wahyu sapa Allah Ta'ala bi anni kelawan sak temene ingsun ikulah astajib orang yang badan sapa ingsun lakamaring sira waliman lan maring wong maka kang satoni sira li annafiku karena sak temene iku ing dalem sira kabeh rajulan utawi wong lanang namaman kang ahli ajar kode asiro kang teman-teman delurun sapa rajul alam nabi mati ing atase ajar. Pakola mongko matur sapa Musa alaihi salam, man iku sinten dua utawi rajul. Hatta tasrijah sehingga kedalake sapa ingsun ing rajul bin bainina saking golongan kita. Pakola mongko dawuh Allah, ya Musa he Nabi Musa. Anhakum nikah ingsun ing sira kabeh. Anin nami mati saking aduan. Wa aku nulan ono ingsun iku nama man arep aduan. Fatuku mongko tobat sira kabeh diajemakikum kelawan sekabehane ira kabeh. Fataku mongko padha taubat sapa Bani Israil. Jami alum halis kabeh di Bani Israil. Pasuku mongko den paringi udan sapa iman. Diriwayataken oleh Ka'ab al-Akhbar, sahabat Ka'ab al-Akhbar. Sahabat Ka'ab al-Akhbar ini terkenal ahli kitab. Ahli kitab keranten yang selain ini adalah salah satu pendeta.
dan melumpuhkan beberapa kitab-kitab dari agama-agama sebelumnya. Dan ini Ka'bal Akbar pernah menceritakan sebuah peristiwa di kalangan Bani Israel. Pas waktu Bani Israel niki kena paceklik, maka seluruh Bani Israel niki kali Nabi Musa medal sholat istisqa. Sampai 3 kali sholat istisqa niki ternyata kali Allah Ta'ala boten diijabahi, boten dibalingi hujan sama sekali. Akhirnya Nabi Musa bermunajat matur dhateng Allah Ta'ala, Gusti niki hamba-hamba mereka niki pun medal ping 3, medal Jibril ping 3 nglampahi sholat istisqa, tapi kok dumone dereng diijabahi. Wonten napa niki Gusti? Maka Allah Ta'ala memberi wahyu kepada Nabi Musa, Bi anni la astajib. Wahai Musa, sesungguhnya doa mereka tidak diijabahi, doamu dan doa orang-orang yang bersertamu tidak diijabahi karena ada salah satu orang si tukang adu-adu. Dan tukang adu-adu ini nemen banget, saking nemeni sampai mempengaruhi masyarakat penuh, mempengaruhi kocok-kocoknya kaum Bani Israil. Akhirnya Nabi Musa matur dhateng Gusti Allah Ta'ala, sinten tiyang Gusti kula dalaken mawon iki kaum kula. Lalu Allah Ta'ala jawab, ya Musa adham, wahai Musa, awakmu iki salah paham. Kasarane ngono. Lho ngaku iki mencegah adu-adu, kok malah aku mau anggap mau anggap sing adu-adu. Oleh karena itu Nabi Musa dan Bani Israel sedua yang diengken bertobat seluruhnya. Akhirnya kali Allah Ta'ala diparingi hujan, kali Allah Ta'ala diparingi hujan. Wa dzikra lan tutur anna Sulaiman bin Abdul Malik, satemene Sulaiman bin Abdul Malik iku amirul mukminin, pimpinane pira-pira mukmin iku kana ana sapa Sulaiman iku jalisan mukmin. Wa indahulan iku indalun sandiki Sulaiman Az-Zuhri utawi Syekh Zuhri. Bacaan mengko sapa rajulun wong lanang pakola mengko matur mongko ngendika sapa maring rajul sapa Sulaiman raja Sulaiman. Bala goni tumeka ingsun anaka ing satemene sira iku waqat ngrasani sira ing ingsun fiya ing dalem ingsun iku padha iku waktu tak ngrasani sira fiya ing dalem ingsun. Waktu tak ngucap sira kada ing mungkine wakar dalam ing pakoran matur sapa rajul wong lanang ma fa'altu boten agawe ingsun wa ma kuntulan boten nanipun matur sapa ingsun syai'an ing suwiji-wiji fika ing dalem panjenengan. Pakola mongko ketika lalu maring rajul sapa Sulaiman Sulaiman innal ardi satemenimu akhbaroni kang ngabari ing ingsun iku kana ana sapa aladi iku sadikon wong kang bener. Pakola mongko matur sapa Az-Zuhri Husain Zuhri radhiyallahu ta'ala la yakunu ora ana sapa anamamu wong kang abadu iku sadikon bener omongan. Kala mongko ngendika sapa Sulaiman sadaqta bener sira idhab raja sira bisalamatin kelawan selamat. Diceritakan Raja Sulaiman bin Abdul Malik, beliau salah satu amirul mukminin pada saat itu pas waktu lenggah-lenggah santai kali Nabi ini perdana menteri di Syekh Zuhri. Nah, pas waktu santai-santai kedatangan seorang laki-laki sing diceritakan datang Raja Sulaiman. Akhirnya yang jalan niki wau dipun dipun sidang kali Raja Sulaiman. Aku krungu kabar sampeyan iki menceritakan tentang diriku, jari aku ini.
apa bener terus yang jalur niku matur dhateng Raja Sulaiman bin Abdul Malik. Ma fa'altu boten Gusti, kula niki boten nate nglampahi, kula niki boten nate ngrasani panjenengan dan tidak pernah menceritakan apapun tentang panjenengan. Ajeng Raja Sulaiman ngendika malih, innal ladzi akhbaroni kana sadiqon. Wong sing cerita nang iki wong sing kena dipercaya, wong sing kena dipercaya. Akhirnya Perdana Menteri ini menasihati sang raja niku matur dhateng Raja Sulaiman, layakun nama musuh. Wong lek tukang adu-adu niku boten saged dipercaya, tidak bisa dipercaya. Walaupun toh masyarakat ini wong ini dipercaya, tapi sampai adu-adu, maka apa yang disampaikan boten perlu dimilengaken, boten perlu diluar. Akhirnya Raja Sulaiman mengiyakan sarane penasihat ini. Saudara, oh iya bener panjen, wis sama kali, sama selamat, boten enten masalah. Kesimpulannya, ketika kita ingin mendengar berita-berita buruk tentang saudara kita, tentang teman-teman kita, maka awake dhewe boten usah percaya apapun itu beritanya, walaupun toh sing menceritakan ini orang terpercaya. Karena apa? Karena itu termasuk diarani adu-adu, termasuk diarani sing mesti awake dhewe boten nate krungu berita sing elek, akhirnya awake dhewe timbul muncul prasangka buruk pada orang tersebut. Padahal awal itu berarti semerap sama sekali. Bahwa lan dawuh sapa ba'dul ukamai, sebagian pira-pira ulama ahli hikmah, man utawi sapane wong akhbaroka kang paling kabar sapa man ing sira, bisat min kelawan bisui an akhir saking sedulure, bahwa utawi man iku asyati bukan bisu laman tujuh wong sata maka kang bisui sapa man ing sira. Dawuh sebagian ulama ahli hikmah, siapapun yang memberi kabar tentang keburukan orang lain saking noponatine, saking eleke sampai mesur-mesur cara kasar, sampai ngilok-ngilok tentang dunia, maka walaupun toh niku wau boten mireng, jadi mamane si A memberi kabar kepada si B, dan si B ini terus menceritakan keburukannya seseorang, kepada si C. Nah, apa yang disampaikan oleh si B ini wau padha kali sing disampaikan si A, maka si B ini wau padha karo tukang ngilok, padha karo misui kancang. Mulane niku ketika awal dhewe kudu berita sing aneh-aneh, lebih baik kita niki boten usah nanya. Wa qala lan dawuh sapa Wahbu bin Munabba rahimahullah ta'ala, man utawi sapane wong iku madhah ngalem sapa man ing sira bima kelawan perkara laisa kang ora ono apa man iku fika ing dalem sira fala takman, mongko aja rumangsa sapa sira, mongko aja rumangsa aman sira. Ayyadum maka ing yen to maidu sapa man ing sira bima kelawan perkara laisa kang ora ono apa man fika ing dalem sira. Dawuh sewa bimunah, ketika ada seseorang sing memuji kita dengan sesuatu yang tidak pernah kita lakukan, maka jangan percaya, ojo percaya, karena suatu hal orang tersebut akan menjelek-jelekkan kita dengan hal yang tidak pernah kita lakukan, Jadi kudu ngerti-ngerti. Kalau ada sapa al-Waqi radhiyallahu ta'ala, ida ataka alika nekani ing sira sapa insanun manungsa, fa akhbaruka mongko awe kabar ing sira, anna fulana ing sak temene fulan iku qad fa'al nglakoni sapa, fulan bika kelawan sira kada ing mungkin wa kada lan mungkin
Wa qala lan ucap sapa kula fika ing dalem sira kada ing mungkini wa kada lan ing mungkini fa inna mongko sak temene kelakuan iku wajib alaika ing atase sira apa sitat Asia 6 pira-pira perkara. Dawe Syekh Abdul As-Samarqandi, ketika ada seseorang sing madulno dhateng awake dhewe bahwasanya si A, si fulan iku nglakoni ngene-ngene tentang diri dengan apane ngoten, menceritakan awake dhewe. Si A niku pikirane nyeritakan jenengan ngeten-ngeten. Ngoten umpamane ngoten iki. Dan menceritakan begini, menceritakan kepada orang lain begini, maka awake dhewe kedah mengambil sikap, wajib mengambil sikap. Sikap ini jumlahnya enten 6. Awal duha utawi kawitane sitatu asya iku Allah tusut itu yen to orang benerake sira ing insan di anak nama makrono sak tempene tukang adu-adu iku mardudun den tolak, iku mardudu syahadati den tolak persaksiane indah ahli islami muwe ulama ahli agama Islam. Ketika berumur kaya ngoten itu, maka langkah yang diambil pertama awake dhewe betul-betul harus tidak percaya dengan kabar tersebut. Karena apa? Karena wong sing kaya ngoten niku diarani tukang adu-adu. Padahal tukang adu-adu persaksiane niki ditolak menurut ulama ahli agama Islam. Jadi sebetulnya saya percaya anggap mawon angingan. Bahkan kalau teman-teman wisdom, sapa Allah Taala, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun, ya ayyuhalladzina hiwakake amanu kang padha iman sapa lagi, in ja'akum lamun teko ing sira kabeh sapa fasiqun wong fasik dinabain kelawan gowo cerita fatabayyanu mongko nyelidiki kono sira kabeh antusiku damun ngenani sira kabeh kauman ing kaum bijahalatin kelawan sebab patus biku mongko dari isu-isuan sira kabeh alama ing atase perkara fa'altu kang lakoni sapa sira kabeh ing nadina kami betul sapa sira kabeh gak dinekesi kiye musono inja aku melakukan tekan ing sira kabeh sapa fasikun wong fasik dikabarin kelawan kabar siji kan dulu mongko angen-angen sira kabeh bil amri ing dalem perkara siji wala takjilun ojo bisnusu sira kabeh likai latusiku dalem ora ngenani ing sira kabeh sapa kauman ing kaum bijahalatin kelawan kebodohan siji. Dawuh Allah Ta'ala, wahai orang-orang yang beriman, ketika kita ini kedatangan wong sing fasik, jadi tukang adu-adu, sak ngali-ngali tukang adu-adu, niki diarani wong sing fasik. Ketika kedatangan wong sing fasik terus membawa berita, maka berita sing niku ini boten oleh ditanggapi. Kudu diangen-angen di sini. Tujuannya nopo? Agar kita ini tidak salah mengambil langkah. Dengan gara-gara berita sing boten jelas, terus awak iki mengambil langkah yang merugikan masyarakat ini, merugikan lingkungan, ini lebih berbahaya. Jadi sebenarnya belum bisa hidup bicara kemauan dan diangen-angen. Dia ngomong itu benar atau untuk kota dan kita benar-benar menjadi cari malam cek Allah masani kita yang kaki ini itu antar hari yang terlihat sosio insan andali asakin mengkurung di anak-anaknya. Kalau sampai menginginkan alimungkari saking kemungkaran itu wajib. Bapak sekolah teman-teman disjauh sebab Allah Ta'ala untuk ono sira kabeh iku kaya umatin luwih bagus-bagus umat akhrajat kang ake umat dinasi maring para manungsa tak guna
perintah sira bil ma'ruf kelawan kebagusan wa tanhauna lan nyegah sira anil munkari saking kemungkaran. Terus yang nomor kali kita mencegah masalah ini. Umpama itu mungkar sing boten enak, maka awak itu harus segera menghentikan. Karena mencegah dari kemungkaran ini hukumnya wajib. Dawe Allah Ta'ala untuk para umat Muslim, mukmin ini adalah umat terbaik yang dipilih dari seluruh manusia. Dan mereka ini diperintahkan untuk melakukan perkara sing apik, juga menjauhi perkara sing dilarang. Terus salah satu cerita enten seseorang ini wadul, itu namanya Yai wadul, kadang Yai kadang Gusmi tentang keburukan seseorang, keburukan Indonesia, keburukan pemerintah. Kali ini namun kita ganti mereka lebih baik daripada kita. Awak ideologi sih salah, awak ideologi sih enak. Bukti loh, awak ideologi sih rasani mereka. Padahal mereka mesti rasani awak itu. Nah itu salah satu bentuk dari ini datang kocok ini. Warofin basali sekutari kakak itu antu dari yaitu ketika laki siro insan billahi di dalam getingake siro insan billahi di dalam Allah Ta'ala. Fa'inal mempesak teman insan itu asin ahli maksiat wabu asi utami ketingin wongkang ahli maksiat ketingin wongkang maksiat itu wajib. Di Allah Ta'ala karena saat teman Allah Ta'ala itu juga benci sama Allah yang asih. Nomor 3 al-ITW boten seneng kerana Allah Ta'ala. Ketika ada cerita sing boten ngenakno tentang menceritakan orang lain, al-ITW ini boten sangat lebih dan menunjukkan ketidaksukaannya pada raut wajah kita, tapi diniati kerana Allah Ta'ala. Karena nopo hukumnya tukang adu itu foto taruh wong sing ahli maksiat ngejak rasani liang. Nah, benci kali tiang sing ahli maksiat iki hukumnya wajib. Karena Allah Ta'ala juga boten seneng kali tiang sing ahli maksiat. Warabbi utami kang kaping papat iku Allah ta'ala yen to ojo nyono sira diakhika kelawan sedulur al-ghani pikan ora Adona sau'i kelawan adona su'i kelawan penyolong kakor. Pak Ina Isa Atidoni Gerono sakta peti Allah di penyolong bil muslim kelawan muslim siji iku haramun haram. Wakot kola teman-teman jauh sep Allah Ta'ala inna ba'dodoni sakta menis bagian di penyolong iku ismun duson. Terus yang nomor sekawan awak itu buatan oleh berprasangka terhadap saudara kita sing boten enten. Maksudnya pasti diceritakan enten tiang menceritakan si A dan si A tidak ada di situ. Maka awal itu harus berprasangka baik. Jadi boten usah diujuk omongan. Keranten nopo, keranten bersuudon, berprasangka buruk kepada sesama muslim iki hukumnya haram. Dawe Allah Ta'ala inna ba'dodoni ismun. Sebagian prasangka itu adalah dosa. Ini prasangka sing buruk, prasangka sing elek. Wal khamis utawi kang nomor 2 iku alat jasas. Yen to aja niki ana liyan. An amri saking perkara saking perkara insan. Fa inna Allah Ta'ala musa temani Allah Ta'ala iku nang jaga anita jasusi saking tajasus. Warwa utawi iku kaulu dawu Allah Ta'ala wala tajasas lan ojo niki oloninya. Terus sing nomor gansal, ketika kita mendapatkan berita-berita sing elek tentang konco-konco kita, sedulur kita, maka awal itu betul perlu meneliti, betul usah meneliti
oh iya tiba itu menang boten usah. Karena nopo? Karena itu adalah larangan ini Allah Ta'ala. Kersani umpamane karo wong sing nyritakno niku kaya ngono dikersani itu bukan urusan kita. Bahasa disebutkan kan kami iku ma utai perkara latar tuh kan ora seneng sira iman min hadan tamani saking ikilah bukan aduan malah tak alhu mongko ojo ngelakoni sira iman anta tegesi sira wa huwa utawi matardo iku la Allah tuhbir yen orang nyentani sira ahad dan wong suci bima kelawan perkara atakan nekani ing sira bihi kelawan doa sapa hadan namamu ikilah bukan aja wabillahi lan kelawan Allah at-taufiq utawi kabenaran. Sing nomor 6 ketika awake dhewe iki boten seneng sing nomor 6 iki awake dhewe kedah boten seneng karo apa yang diceritakan oleh tukang ajar. Awake dhewe ketekan wong itu menceritakan koncone, awake dhewe harus menunjukkan bahwa kita boten seneng dengan hal seperti ini. Karena nopo andaikan awake dhewe iki dadi korbane, maka pasti awake dhewe iki boten seneng. Oleh karena itu awake dhewe iki boten perlu meneruskan berita. Cukup digawe diri kita sendiri. Cukup digawe diri kita sendiri. Karena ketika awake dhewe dadi korbane, maka pasti awake dhewe iki boten seneng. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.